Selera tiram tak sawang
gedeng mboten Bu? Sing wonten ngajeng piyambak niku nyuwun gedeng mboten? Bu ngersake napa lagu Jawa dangdut nggih melayani. Bu, nyuwun gending mboten? Nyuwun gending napa mboten? Nyuwun lagu napa mboten Bu? Apa? Lagu cawer bukan sih, pada ketemu ngomong ya. Nggih. Monggo dirembuk riyen. Bukan sih, dikelompok kembang rawe. Nggih. Ya wis kembang rawe diaturi ben gatel ya kula nggih. Dijal. Nggih, bakso niki kembang rawe nggih Bu. Saniki napa? Ngoten. Oke. Mangke diaturi Bu kene iki tak palingane sendratan iki. Para pendekar Kakung Simo Putri. Kula sak kanca sing bareng Simo Wahyu Kuncoro badhe anggone jejer wonten ing Takam Bantarangin. Olah kridanipun si kawula dalem si Prabu Klono Swantuna. Niki Bujang Anom, Bujang Arum kaderake satria-satria luwih. Satria Paraga, Satria Panager, Satria Sangsangan, Sosio Patrio Parabis